ngopo to tak sawang kok mung tansah sundrut wis pirang-pirang dino. Apa tegese kurang anggonku golekake kaya karo kowe? Mbok yuwu kowe kandha wae karo aku Rasulullah. Anggonku ra susah ki piye to Kakang Sipo? Aku dadi bojomu ngono wis suwe banget. Paribasane kowe menyang endi wae aku bakal melu karo kowe, Kakang. Iya. Nanging yo kene. Sing dadi susah ing atiku, Kakang Sipo. Ing mongko aku duweni wong tuwa. Jejering adipati ana ing Kadipaten Tuban. Mbok yo, Kakang. Bareng-bareng suwanana ngersani ngromo. Saben-saben kowe tak jak suwanana ngersani ngromo tansah ora gelem, Kakang. Ing mongko aku tansah kapang banget ana ngersani Rama lan Ibu, Kakang Sipo. Rasa Wulan. Apa? Kowe mbok yeling. Saben-saben aku suwan menyang sajrone ing Kadipaten Tuban. Pisan nganti kaping pindho aku tanpa dipail, aku tanpa diruruhi marang Kanjeng Rama Wilu. Mestine kowe kudu bisa mikir upama nganti iki dina aku tok jak suwan bebarengan karo kowe Rasulan, apa aku ra isin coba to yen dingerteni marang keluarga ing Tuban. Ora kaya ngono to Kakang Supo. Dadi wong ngono kudu ngabekti marang wong tuwa. Ora ya ora ralane to yen to kowe ngabekti ora ngersane Rama lan Ibu. Isin. Saben-saben aku ngabekti ora ditompo. Saben-saben sowan aku mung tansah dikiwakake. Butuhmu kowe tresno karo aku, urip bebarengan karo aku. Ora perlu kowe mikirake anggon musuhan marang tingkat Kadipaten Tuban. Tangkoh gula kowe wis sempat, kowe wis sempat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kakang Sunan Kalijaga. Kepiye Supo? Nun sewu saderengipun. Iya, iya. Rawuhipun Kakang Kalijaga wonten pondok kula. Nembe kemawon kula padu kalian bojoku. Panyun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Kakang Sahid. Piye? Sugeng tak sak tekamu, Kakang. Ya, entuk sawab pandungamu ora ana alangan sawiji apa. Rasa Wulan. Apa Kakang Sahid? Aja seneng padu to. Sebab ngene, wong bebrayan kuwi anggur bendino seneng padu dirungokake tangga ya ora patut saya-saya golek sandang pangan ya ngerti ora iya Kakang Sahid. Iya Adi Supo. Kakang Sunan Kalijaga, aku iki mampir jan tindak sokong gitu jane aku iki arep nyang anu Krendha Sawa gisik samudra kuwi ra ana pawongan jenenge Ki Mahmud. Malah nembih menika kula mireng Kakang. Malah wis kaon tap. Iji pinter gawe ta. Mongko Kanjeng Eyang Sunan Sayyid Rahmat miwah sekabing para kadang-kadang wali ulama. Wingersakake prau kanggo musyawarah kabeh para sunan-sunan menyang telenging samudra. Lajeng sing dikersakake ngene. Piye? Arep buka ya kuwi ilmu pambukaning urip, panutupe kasampurnaning pati. Mekaten iki Kakang Sunan Kalijaga. Mula Kang Sliro wae sekalian ya melu-melu memuji marang panguwasaning Allah. Muga-muga pun Kakang iso kasembadan. Kae sapa sing mlayu kaken kula nang bage nderek kersa panjenengan. Oh, kene siadi. Siadi bundan kejawa. Kula Kakang Supo.
Selamat tekamu ana rombokku kene. Pangestu panjenengan. Bekti kula katur, Kakang. Yo tak tampa mung pangestuku tampan ana. Nggih dawuh sami-sami. Lho, menika kok kados Kanjeng Sunan Kali menika? Yo ora kleru. Kula aja sujud Kanjeng. Wis tak tampa pangestuku tampan ana. Nah, nggih. Nggih kelersan. Sinarang kula suwan wonten ing Madurangin. Saya Kanjeng Sunan Kali ugi wonten ing griya menika. Nggih ngaten, Kakang. Menapa? Estunipun kula badhe nyun pengayuman wonten sanipun Kakang Supa. Sebab kula dipun penggalih lepat saking ngersa dalem Sang Prabu Brawijaya wonten ing Kraton Majapahit. Mambrih prayoganipun kados pundi Kakang Kalijaga ping nyan sampun mireng piyambak atoipun adhi kula pun tundan kejawan menika. Coba-coba sing dadi tinding payudan pisapa? Kanjeng Pangeran Bondang Paksa Jantu putra dalem ing Majapahit. Nah nggih. Karo sapa? Kanjeng Adipati Wilatik tok Romo Sunan. Romo Hadipati Tuban. Nah nggih. Supa kados pundi Kakang Sunan Kalijaga? Iki Romo Hadipati Tuban. Iki mandhegani para gedhik manggala yuda saka ing Praja Majapahit. Lajeng mampih prayogi. Ing sediyane bakal ngrangket para santri-santri ana getas Pandhawa. Iki rening kang sliro pijejere dadi piyayi nom. Mongko yo wong kowe iki dadi murid e Rama Sunan Bonang. Leres, mara gagi temonana rening kuwi wong tuamu yo mara tuamu. Sungkemo ngaras padha ngersani Rama Adipati Tuban kanthi susila bebarengan karo bojomu Rasamulan. Ewadene pun Kakang mungko jampangi saka kadohan. Piye pepunten? Ya, mung katon iki namung wis aja nganti kedah warsa pun ya. Ayo Rasul. Ayo Kakang Supa. Barengan karo Rasa Wulan. Di namung sak deringipun ngaturakan pangat bekti kunjuk Romo. Sik. Pekara bekti gampang. Ono apa kowe merboki aku? Heh. Rama Wilakdekta. Sungkem kula kunjuk Romo. Yen biyen kowe anakku. Nanging saiki kowe dudu anakku Rasa Wulan. Sebab aku rumangsa kok kiwakake. Wis makaping-kaping aku dawuh marang kowe. Pisao karumpu supo. Kipat noroso katresnanmu sing kok tujuake menyang supo. Nanging kabeh dawuhe Rama sitik wae ora ana sing kok estokake. Ateges kowe wis ora ngakoni yen aku iki sing ngukir jiwuragamu. Rama, sembahan kula Rama. Sampun ngendika kang kados mekaten to Rama. Kula menika rak putra panjenengan kenging menapa panjenengan tak siya kalian kula Rama. Aku ora siya-siya. Rama ora pisan-pisan nyutat karo sliramu. Nanging rening pancen kowe wong sing aran gugu marang dawuh pituture wong tuwa. Lah perlu apa aku duwe anak kowe? Heh? Nanging dos pundi malih sampun kebacut kula tresna kalian Kakang Supa Rama. Apa wong lanang kejaba supa? Apa ing jagat Tuban kuwi ora ana priya sing kudu ngayunake kowe kejaba supa? Heh? Apa yen kowe ora dadi bojone supa kuwatir yen kowe dadi prawan sing kasep? Heh? Mbok iki sampun ngendika kang kados ngaten to Rama. Ora, supa. Dalem. Aku ngerti.
pelayone beburonku mlayu ana ing bali omahmu. Kang iku ora perlu kok kikipi. Ora perlu kok selaki. Supo dina iki bundan kejawan tak jaluk. Mboten. Sanajan nek kados pundi. Kula kikipi wontenipun bundan kejawan. Loh. Ono sesambungane apa kowe karo bundan kejawan? Estunipun menika sedherek kula. Upaminipun sakit kula. Ugi sakit. Lan pecah kula. Nggih. Pecah sebab menika tunggal wiritan kalian kula, Rong. Ya. Ngerti aku saiki. Malah saya kongas kowe ning aku. Apa kaya ngono aku sudi ngaku kowe anak mantuku? Kowe suwijining pawongan sing wis wani langak-langak. Kowe wis wani sekecap padha sekecap karo aku. Sragine kawula ing Kadipaten Tuban sing pirang-pirang yuto cacahe yen aku ngendikan padha tintrip. Ora ono sing padha wali sekecap padha sekecap kaya kowe. Lah kok kowe kepengin ngalap anakku? Nanging kowe wis wani menteleng mripatmu mandeng aku. Ora kedhep anggapmu apa aku, eh? Supoh! Galuh. Semingkir apa orang aku? Betul. Yang kue ngalang-ngalang ilang kue nyelamat lagi bundan daun atau ada kedosamu, ngerti kue? Ayo! Semingkir orang aku! Ajar susah! Waduh! Ayo! Waduh! Semingkir orang aku! Setan! Romo Wilor Tikto. Ono apa? Loh! Ngatik to kue, eh? Arpani kuwi karwa. Kula sampun sepuh. Tiang sepuh kula piyambak yang ngukir dateng jiwa kula. Untuk minta yang katus mengatakan ngajar wonten setengah marki. Yang kaya ngelopo. Selian moro sepuh. Pantas kula sembah-sembah. Nanging ageng pangino panjenengan Romo kalian pun supo. Yen perlu orang tak ajar, yen perlu orang tak jempalani, tak pateni. Ayo, ayo, ojo melayu. Ono kami kata nopo. Bisa mengkepangi kalian Romo Wilotik. Estuni pun tu kemawan tuan tu datang kulo. Malah kulo tipun tempalah. Romo Adipati Wilotik to tindak rini apa orang? Moro gage semingkir aku ya. Oh iya, bisa kejamu. Semingkir kuwi pawongan, eh? Sopo kuwi wong gagah gedhe dhuwur sandangamu sarwa ilang. Mongko kowe nganggo iket wulung kaya ngono. Sopo kuwi? Sampun kirang pangapunten. Rawuh panjenengan, kula ngaturaken pangabekti katur. Yo, tak tampa. Sopo? Matur nembah nuwun. Estonipun sae. Sahib. Nggih. Kuwi sae. Sae. Nggih. Pirang taun aku ora ketemu karo. Pirang taun aku ora nyumurupi pasuryanmu. Saiki aku wis mangri. Yen yo kowe sempalaning dagingku lan yo kowe suwijining wong kegantelan ing atiku piye? Said. Senajan piye wae. Atiku wis kebacut pinggir. Aku wis ora bisa.
ngertiyo yen kowe sahid, perlu apa aku nompo sungkem? Kanjeng Rama Adipati, ngantos Rama Mentala saha Tegel kalian ingkang putra. Rama pepundhen kula namung panjenenganipun Adipati Tuban. Jejeripun kawula menika dipun turasaken wonten ing jagadipun sesrawungan. Kula mboten badhe selak menawi kula sampun lepat kalian Kanjeng Rama Adipati, wedal menika kula sampun ngerasuk dhateng panutanipun Kanjeng Sunan Bonang. Aku wis ngerti, Sahid. Oh, aku wis mireng. Ora mung mergo getok tulare para kawula ing Kadipaten Tuban, nanging kepara-para Nurpraja-praja mu padha munjuk menyang resaku. Yen kowe saiki wis nyantri, wis deku-deku nyecep ngelmune Sunan Bonang. Kasihan. Ya. Ning senajan piye wae, kuwi tengkah karo kegebengane Rama, munggahe karo kengeyang Rama Prabu Brawijaya sing kagungan jagat Majapahit. Malah ngono, Sai. Raning pancen kowe uga tinulis kalebu luput ana ngarsa dalem Sang Prabu Brawijaya ing kraton Majapahit. Kowe Sahid Empu Supa lan Bundan Kejawan tak kendarat. Tak kendarat, tak suwanake ana ngarsa dalem Rama Prabu Brawijaya embuh diparingi pidana pahukuman apa aku ora ngerti. Nuwun sewu Rama, menawi wonten tuna dungkap atur kula miwah kirang susila nyuwun gung samudra pangaksana. Menawi tuhu-tuhu Kanjeng Rama menika mboten sudi dateng kula, nggih. Gusti menika sipatipun Rahman saha Rahim, Maha murah welas saha asih. Sanadyan ta kula menika mboten manut dateng paugeran wontenipun ing Praja Majapahit, nanging kula menika gadah gegebengan piyambak ingkang sampun yakin gelaring batu. Kapeso Rama menika dumawah kosok wangsil kula lepataken. Jalaran wewangunan getas Pandhawa menika kagunganipun para santri-santri ingkang netepi wajib saringatipun agami Islam. Ewadene para priagung-priagung wonten Majapahit menika kok sami ngrisak, menapa mboten lepat menggaing hakikatipun agami. Said, sing luput wong-wong sing padha gawe wewangunan. Liripun. Sebab bumi iki bumi Majapahit, kagungan dalem Rama Prabu Brawijaya. Nanging apa sebabe padha kumawani ngedekake wewangunan lan ngumpulake pawongan kawula dalem ing kraton Majapahit sing tanpa nyuwun palilah luwih dhisik ana ngarsa dalem. Dia tak kanjeng Rama, menawi dumawa lepat sedaya para santri, kula minangka dados pangarsanipun para santri, para mukmin miwah para muslimat ingkang nyuwunaken gung samudra pangaksami namung kula piyambak. Ora. Sing kagungan panguwasa kuwi Rama Prabu Brawijaya. Yen kowe nyuwun pangapura, kowe tak sowanake menyang resa dalem. Nyuwun pangapura menyang resa dalem Rama Prabu. Mari kita sowan wonten Majapahit. Iya. Mboten, Rama. Lho. Kapejah ana sendika wonten ngersanipun Kanjeng Rama. Kowe nantang pati kuwi. Kowe nantang pati. Rama. Rama. Rama Adipati Tuban. Teko panjenengan Mentala kalian kula. Ing atasipun kula menika sempalanipun daging kulit piyambak. Saenggo Tegel Rama dumateng kula, pangapuntenipun Rama. Isin aku duwe anak-anak. Isin aku yang nganti kepireng kabeh para raja ing kraton Majapahit. Kowe suwijining putra sing ora bisa ngluwihake asmaning wong. Mula tinimbang nganti kasat mripat. Tampen ana kemandenku. Adi lebur pamungkas. Yo. Adi
Astagfirullahaladzim. Nyai Rasa Wulang apa dine Nyai Supa? Katon Sunan Kalijaga. Umpama liyane pun kakang, aku wis mati menyang tengah tengahing peperangan. Sebabnya apa to? Apa kakang Sah? Rama Adipati Tuban kuwi kagungan andalan ya kuwi Aji Lebur Sekedhik. Rahayune pun kakang kuwi nganggo kotang gundil Antakusuma. Duk rikala aku nampa dawuh saka pangiman masjid. Ya ta? Nggih niki. Mula wiwit dina iki aja nganti padha kedaluwarsa. Supaya jaga katentremaning disane dhewe-dhewe lan aja ketok padha nyolok menyang ing tepes wiring praja Majapahit. Aku arep ngaturi pirsa kelawan Kanjeng Eyang Sunan Sayyid Rahmat ana ing ngampel denton miwah sekabing para ulama. Ya. Wis langsung nang laku ya. Ayo. Ayo kakang. Perangan karo bayi disepelekake. Ngomongku ingatasi bocah tak pamani kemandengku tanpa digawe rasa. Loh. Mbok menawa pancen ora bisa menang aku yen peperangan karo sae. Ora ono alane. Ana ono prayogane aku dina iki punjuk menyang Resi Dalem Rama Prabu Brawijaya. Yang sabar nggonku bakal ngendarat bundan kejawan sakancan. Senajan dikoyok ngopo wae mampreh aku ora direteni sakabing wong-wong sangka tanah Jawa kanthi aku dedunung ana ing krendha sawo kene saben dina kanthi lelaku aku nggawe palwa. Ayo piye wae kudune. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Layak-layak untuk soto nasional ngampel dento nyawang suasono kaindahan Krendoso sedulur. Kowe iki sapa? Kula Ki Mahmud. Mahmud? Nggih. Kowe malah keporo bejo kemayangan. Kok saged ndumuk yen bejo kemayangan menika? Sebabe ngene Mahmud. Nggonku goleki karo kowe iki tekan ngendi-endi. Ana paribasan keblat lor kidul wetan kulon. Nyatane kabar Ki Mahmud iki jebul trimo manggon nyangki sik ing samudra ana desa Krendasa. Mangke rumiyin to. Kula dipun padosi menika
upami kula menika dinakwa lepat napa sepunten? Ora. Kowe urung tepung karo aku ta? Dereng panjenengan sinten? Mestine kowe wis nate krungu. Tabi Sunan Kalijaga. Hadli jaka sah maloyo. Panjenengan menika ora kleru. Mula ngene, Mahmud, iki. Mula aku nganti goleki karo kowe kuwi sebab kowe dibutuhake kabeh para wali menyang ampel dentok. Kangge napa? Kula menika dipun betahaken. Kula menika mboten gadhahi sagetan menapa-menapa kajawi namung damelan kula ngaten menika. Ya, aja ngikipi marang kabisanmu. Wong genah kowe iki wis kontap nyang dindi yen bisa nggawe perahu. Dah nggih, saged kula rak ndamel perahu. Kok dipun betahaken para wali menika rak mari kedah kula menika saged kempal para wali lan saged ngenani seserepan lan menopo kemawon. Kula menika mboten mangertosi menapa-menapa. Ya margo aku teko rene kuwi mung perlu golek ananing prau, mung perlu kanggo musyawarah kabeh para wali wolu menyang samudra. Oh, ngaten. Lah mulo saiki ngene Mahmud, iki ngenani wawadi lho ya. Nggih. Wis dilapiso mas ginepeng paribasane. Aku iki wis ngerti kan. Wis ta prasaja, kowe iki sejatine wong saka ndi? Nek kowe ngaku wong tanah Jawa wis tangih nganggo. Ya, kula nggih saking Krendhasawa ke mau. Wis. Yo ngapusi. Wong Islam kuwi ora kena ngapusi. Mula aku iso ngarani kowe wong Islam, aku luk salam kowe iso mangsuli. Ya dah, nggih. Astunipun kula menika saking Cina. Saka tanah Baitullah. Iki. Lah ora lidok ta. Saka panyokro bawaku. Saiki ne wae, Mahmud. Ngenani mirungganku karo kowe kuwi kanggo wewadi. Ora perlu kowe banjur tak wedharake ngerso dalem Kanjeng Sunan Sayyid Rahmat miwah sekabing para wali. Yen mboten ya marga kowe dibutuhake supaya kon gawe prau gawekno sing apik supaya bisa ditumpaki para wali wolu nyang teleng samudra kurang selapan dino ya. Dadi sak wanci-wanci para wali pipadha rawuh ketemu kelawan kowe, kowe ya prasaja kalamun makarya rina pantara ratri mung isane gawe prau. Jadi mungko aku nek butuhake prau loro yo disediyani ana loro. Nek sing dibutuhake para wali mung siji, namung setunggal. Yen to panjenengan menika ingkang ngutus kalian kula, kula nggih nyentikani kuwi tenan. Sebabe Kanjeng Sunan Sayyid Rahmat kuwi sawening wali Allah ngerti sadurunge winarah tur jujur penggaliane. Mula wektu dina iki Mahmud dan gawenen sing apik aja nganti nguciwani. Jalaran nek nganti kuciwa nggonmu gawe sing didukani kuwi ora kowe ning aku sebab aku saguh golek prau sing apik kanggo musyawarah ya. Iki tenan. Mula wektu dina iki sewang-sewangan laku aku tak ngrusake menyang ampel tonto ya. Dherekaken sugeng tindak. Meh wae kewirangan ana rawing wali ana ing ngamuk. Kuwi mono mesti kaning para wali. Ayo, omah ora ngaku mesti aku bakal kajebak. Lan aku bakal kuyak wae. Yo, najan piye wae bakal tak estokake. Tak gaweke prau sing luwih dening cek. Thank you.
Mas Adipati Wiratekta. Sekawit kula tetandingan kalian Bundan Kejawan kawon. Monggo panjenengan sampun nyagahi menawi badhe saged ngrangket Bundan Kejawan nang teko panjenengan tindak piyambakan. Yen musuh Bundan Kejawan, aku ora kualani. Aku ora mundur sedangkah. Anggep bayi sing durung ilang pupuk lempuyang. Nang jebul akeh pepalang. Sejene Bundan Kejawan akeh wong-wong sing dadi pepalang, anggonku bakal ngendhalek Bundan Kejawan tak suwanake menyang so dalem Rama Prabu Brawijaya ing kraton Majapahit. Mula ngono iki, Mas. Bareng tak petung-petung kaya dene rebut balung tanpa isi aku peperangan karo pawongan-pawonganku. Nek aku menang ora kondang, nek aku kalah wirang bebarang ing atase aku ki adipati sing kontak asmah. Lanjenenganmu go kalebu senopati ing kraton Majapahit. Mekaten inggih. Mula prayogane ngene. Pusring pemerintahan lan punjering ulama sing padha mapan ana ing jagat Majapahit kuwi ana ing ngampel kento. Seliramu wae saiki sewang-sewangan karo pun kakang. Swanong sop dalem Rama Prabu Brawijaya munjuka. Perkara Bundan Kejawan durung bisa dirangket. Ning aku isih sumadiya mbudidaya piye bisane age-age dikendharat Bundan Kejawan sakantan. Aku bakal ning ngampil den. Menawi kesanipun Kang Mas Adipati kados mekaten, kula namung nderek Kang Mas. Ya. Kabeh bakal tak pasrahake marang Kanjeng Sunan Ngampel. Mekaten inggih. Sewang-sewangan ya.
pantura raja. Kaki matu banget panari maning sungkir sira kabeh wis padha marak para Sunan kang pancen dadi saka guruning kabeh para ulama. Kaki Sunan Bonang inggih Rama Sunan Ngampel aning sira kang minangka dadi saka guruning kabeh para wali lan minangka wakil ingsun jengger sing teguh imanmu perlune kabeh para siswamu dimen tatak aja nganti mayang mentoleh. Lah mula saka kuwi sawise kabeh padha nglumpuk njur anggonmu utusan kalawan si Sunan Kalijaga biyen kepiye? Nggih kulo dereng nampi pelaporan saking Said. Milo saking menika Rama Sunan Ngampel. Anggen kulo kepengin enggal-enggal Said menika sampun pikantuk damel lan sinten ingkang dipun patah yasa panggenan minangka kangge musyawarah kala wau. Kaki Bonang, nggih. Yen bab panggunan wis ingsun temtokake nanging jengger inggih mung wujuding palwa mengkone yen nganti suwe ora enggal bisa dadi kuwi mengko mundhak kedaluwarsa. Lah mula agi-agi yen pancen durung ana pekabaran sira wae utusan marang Kadang Sunan ya inggih. Ya iya Sunan Ngujung. Ya udah ya Mas. Lan kue Sunan Ngujung. Iya. Ayo ayo. Ya we Rama Sunan Ngampel ini tinggal di tindak. Lo. Kaki. Oh iya Kanjeng Sunan. Sugeng sak rawuhmu Kanjeng Adipati. Pangestunipun Kanjeng Sunan sowan kula wonten ing Ngampel Denta kalis saking sampun suku keparenga kula ngaturaken bekti Kanjeng Sunan. Iya tak tampa nggih. Muga-muga bisa amuwuhana
teguh anggonku gula wentah marang kabeh para wali kuwi. Juri ingkang kapisan ana kawigaten apa arawuhe si anak adipati semu kaya ngandung rasa kang dikandhut ning sajroning sanubarimu mara gingkir yen pancen dudu wadi bloko wae marang wong tuwa kaki adipati. Waleh-waleh menapa Kanjeng Sunan? Iya. Sowan kula wonten ing ampel denta menika dapur kautus dening ngersa dalem Rama Prabu Brawijaya. Mengkon ing kagungan bumi Majapahit. Diutus sapa kuwi? Rening kathah para pendherekipun Kanjeng Sunan ngampel ingkang sami kumalantang damel papan-papan pesantren ingkang saderengipun boten nyuwun palilah langkung rumiyin wangsa dalem Rama Prabu Brawijaya. Iya. Malah nembe-nembe menika wonten kedadosan sami pasulayan. Nah, mongko ing dipun patah supados ngingetaken para tiang-tiang santri menika kula. Kula sami dipun patah supados ngingetaken para santri ing sami makuwon lan ing sami damel papan tanpa palilah menika kula. Lah pekewet anggen kula badhe nyangkan parah. Iki pancene bener. Yen kula ingetaken serana pepenget piyambakipun puguh. Nanging yen kula ingetaken serana kekiatan kula, kula sutik. Sebab manah kula ugi mboten badhe ngawontenaken pasulayan ing antosipun para penganutipun Rama Sunan Ngampel kalian abdi-abdi dalem ing kraton Majapahit. Ya saka panemumu kepiye yen? Rene wonten dawuh dalem Rama Prabu Brawijaya kala semanten. Supados sedaya menika wau lajeng wonten kerampungan. Kula petang mboten wonten mergi sanes kejawi kula kedah sowan men ngampil denta nyuwun pitulunganipun Rama Kanjeng Sunan Ngampel. Ya kuwi pancen bener nganti kamu. Ya. Saiki mengkene. Mrek enggal rampunge aja nganti nyamakake dardah. Sedulur lan sedulur, awet aku wis ngrumangsani nggih. Ya dikaya ngapa Kaki Wilatikta wis ngakoni yen murid saka ing Ngampel tadi yen nganti mengko nganakake bentak sirah sedulur lan sedulur kuwi becik. Anu ya sira wae sowano ngarsan kang sinuwun. Matura yen mengko aku mesti sowan. Nggih. Yen sampun cetha panjenenganipun Kanjeng Sunan Ngampel parang badhe ngabyantara wangsa dalem Rama Prabu Brawijaya. Iya. Kula namung katon munjuk lan kula pitados bilih sedaya pangandikanipun Kanjeng Sunan Ngampel badhe dipun pinangkan. Mengkono ya. Dinten menika nyuwun pamit. Ya, sederek sugeng dinten. Kaki Mbonang Kula Rama Sunan minangka pawejangan lan nusawaroh bab ananing pambukaning ngawrip panutuping pati kuwi kabeh ingsun pasrahake marang sliramu kurangane apa lan kurang panapa Kaki Mbonang. Lah ingsun bae ngleksanane apa kang dadi pamundute Kaki Wilatikta. Aku tak sowan ning Majapahit ya. Oh, ngaten, Rama.
Kula namung dherekaken sugeng tindak. Mengkono ya. Yai Sunan Gunung Jati, apa dene Yai Sunan? Dawuh dalem. Ayo ayo enggal kudu ditindakake. Wong Islam kene. Sowan Rama Sunan. Ya. Pancen aku kepengin ketemu karo kowe Said. Nggih. Ya mung minangkane dawuhe Rama Sunan Ngampel sing biyen kowe wis diutus karo Rama Sunan Ngampel ngenani bab panggonan apa dene prau. Lah saiki aku takon jur sapa sing kok patah gawe prau kuwi mau wis oleh apa durung? Alhamdulillah Rama Sunan. Ya ya. Astanipun mboten badhe sisip pangandikanipun Rama Sunan punya. Bila anggering kawula ngayahi kewajiban wedal menika sampun pikantuk Rama Sunan. Wis oleh Said. Nggih pangestunipun. Malah keporo, iya, iya. Pawongan menika ingkang diduguh wonten ing Krendhasawa asmanipun Ki Mahmud. Ki Mahmud saka Krendhasawa. Iki lah kuwi bocah kuwi kira-kira manggone menyang ndi prau sing arep diasake kuwi mau? Iji wonten Krendhasawa. Nyang Krendhasawa kono. Malah menawi ta Rama Sunan badhe nyatakaken. Saged rawuh wonten ing Krendhasawa. Malah kepara an Ki Mahmud menika saged ngrampungaken bab pawoko setunggal apan. Dadi selapan. Lah kira-kira iki wis ana pirang dina nggonmu ngandani bocah kuwi mau nganti prene? Menawi ta Rama Sunan badhe tindak wonten ing Krendhasawa. Kula kinten kanthi tindakan sedaya para wali. Wonten ing Krendhasawa sampun kempas setunggal apan. Dadi wis salapan nggih. Yen ngono wis dadi. Meningaten Rama Sunan sampun ngantos kedaluwarsa. Sareng-sareng sedaya para wali monggo wonten ing Krendhasawa. Ayo enggal-enggal ditindakake babi kula. Ayo ayo Mas Rama ayo ayo. Monggo. Dan puspo jantu dawuh katimbalan Rama kowe wis suwan ngabiyantara mekaten inji banget anggon ingsun ngrangu suwanmu ana ngersaku adrenging penggalih ingsun dangu kepiye usanane kowe ingsun utus bareng-bareng kalawan kadang wilodeto. Kepareng munjuk lepat nyusih pangapunten dalem Rama. Sip. Monggo sekawet ingkang katuding dados senopati ingkang supados ngendarat. Pakartinipun Bondan Kejawan. Ing mriku kula saged pepanggihan. Kula emotaken kanthi pandamen boten kersa. Saya-saya nuwaken dardah cengkah batos. Ugi ngawontenaken pasulayan namung ingkang putra kawon Rama. Apa Bondan Kejawan ora mantep kang lumantar marang kowe kuwi kersane ingsun. Mestine uga sak wutuhe dawuh ingsun ingkang marang Bondan Kejawan. Mekaten inggih Rama. Lah kanane wilotekto kepiye
menawi panjenengan mundhut priksa kawontenipun Kang Mas Pilotikto, kalenggan menika mboten saged sowan. Sebab pun mojo pait, sak mangke nglajengaken lampah inggih menika wonten ngampil Dinta Rama. Perlu apa yang ngampil Dinta? Menawi kersanipun Kang Mas Adipati Wilokrita menika badhe nyuwun priksa saha seserepan sawetawis. Malah ora enggal ana kerampungan to yen kaya ngene. Turumbae rampung anggoning sun ngrasani marang kowe Wilotek to jebul kowe wis sowan. Mergi abdi dalem kula ngabiyantara kumsu dalem sungkeming pangabekti kunjuk. Ya. Pangestuku tumrapo. Mergi. Kepiye Wilotek to? Ngaturaken tadah duka sinuwun. Anggen kula ngayahi jejiban mundi dawuh dalem. Ngendarat Kanjeng Putra dalem Dimas Bundan Kejawang cabaring lampah. Well, sebab jebul wonten ing dusun Tarub mboten namung Bundan Kejawan piyambak. Nanging kathah para santri ingin sami mondok wonten ing papan menika. Ingin pepuntenipun ngantos diyodiniyo dados peperangan saking sawetawis. Kula petang-petang yen ngantos peperangan ngantos kathah bebanten saya damel daredah lan mboten tentremipun negari dalem ing kraton Majapahit. Sebab perang menika dipun serat mawi aksara menapa kemawon perang menika kejeng. Terus kula kuwates yen ngantos kathah bebanten. Nah, ing saking menika sepados mboten wonten bebanten. Petangan kula mboten wonten sanes kula kedah nyuwunipun Rama Kanjeng Sunan Ngampel. Ing ngaturaken tadah duka tanpa dawuh dalem kula dhateng ngampel. Yo. Kaya rata di boyo pengopo Wilotikto. Nah, Kanjeng Sunan Ngampel dawuh pilih sendika badhe ngabiyantara wangsa dalem pramila yen pancen mangke Rama Kanjeng Sunan Ngampel mboten netepi pangandikanipun sowan men ngabiyantara dalem kepeso badhe kula kaping kaliro. Kowe dadi paseksen yo Wilotikto. Mariki. Sami rayu sowanipun Kakang Sunan Ngampel wonten ing pendhapi Majapahit. Wilujeng lampah kula namung taklim kula mugi kunjuk. Nedha nrimah sanget Kakang Sunan. Inggih namung dawuh ing sesami-sami. Ngaten inggih. Sanget-sanget anggen kula ngerangu sowanipun Kakang Ngampel wonten ing pendhapi Majapahit. Inggih jalaran sesering tiyang ingkang sampun kaduk ing yuswa. Upaminipun sekar mekaten betahaken dipun siraming toya. Inggih namung Kakang Sunan Ngampel ingkang ing pandugi kula saged adamel asreping manah kula. Ngaten kaluhuran. Inggih namung kula mundhut pirsa. Kersanipun Kakang Sunan Ngampel menika kados pundi? Teka lajeng wonten kawontenan ingkang boten adamel renaning penggalih. Nyuwun pangapunten saderengipun kula matur ingkang kathah. Sinuwun tiyang agesang menika kala wau
tamtunipun Kanjeng Sinuwun sampun wicaksana saged nggagapi dumateng sok titah ingkang sampun gumelar. Panci tiyang gesang menika kala wau namung kapurba dening karep. Karep ingkang ngayawara menika kala wau ugi mbebayani menggahipun tiang ngagesang. Lajeng kula aturi menggali pun ditawonten satunggalipun guru mejang dateng murid nuju dateng panasaran menika mboten wonten kajawi namung dateng kautamen sinuwun. Kula mboten mundhut pirsa babakan menika. Ing bab kawicaksananipun Kakang Sunan Ngampel menika kula sampun pitados. Nanging kemawon anehipun teka boten ceples jumbuh kalian dawuh kula sekawit dumateng Kakang Ngampel. Kemutan menapa boten dika Kakang Ngampel? Sampun sinuwun. Palilah kula dika kula paringi bumi Ngampel. Nggih. Kula keparengaken ambabar wiyaraken menapa ingkang dika gadahi. Nggih. Inggih. Bab agami nggih. Kengetan. Inggih. Namung sampun ngantos medal saking lawatan Ngampel sepisan kaping kalih sampun ngantos pari peksa dateng tiyang ingkeng sampun gadah panutan. Lajeng samangke kedadosanipun ngerdo ngombro-ngombro mboten dadak kula pratelaken Kakang Ngampel sampun ngertos. Dut, pripun? Inggih, Kanjeng Sinuwun mboten kula wangsuli malih. Bab menika temtunipun tesih enget Kanjeng Sinuwun. Yang ngagesang menika kala wau sedaya sami anggadai kekarepan piyambak-piyambak mila saking menika sak sampunipun tiang-tiang ingkang sami neneka wonten ing asrama kula menapa mboten lajeng kula paringi wiridan sinuwun. Kegayutan bundan kejawan niku pripun? Nun, pripun kalih niku pripun? Inggih kula wejang bab agar ning cetanipun sedaya menika kala wau kula mboten badhe nalingsir dhateng dawuhipun ingkang sinuwun. Kula menika Nalendra. Nggih. Nalendra menika sepisan pangucap menika dados leres. Ning sedaya tumindakipun Kakang Ngampel menika sampun mboten jumbuh kalian ingkang kula dawuhaken. Kula ngertos nek Kakang Ngampel menika dados sumbering pangerdaning lare-lare ingkang sami tumindak tanpa dipalilah kula. Inggih. Apa sampean boten ngakoni nek kula niki Ratu Majapahit? Inggih, ngakeni sinuwun. Nggih. Inggih. Lah iya, kok ngantos wonten kedadosan ingkang ngaten? Nyuwun pangapunten. Terus sumberipun saking dika Kakang Ngampel? Inggih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Sedaya menika kala wau temtunipun Kanjeng Sinuwun sampun saged mangertosi sak deringipun lumampah awit kula enget menawi mustikanipun jagat menika kajawi namung ingkang sinuwun ingkang kedah murba masesa dumateng sadaya kawula sakukuban. Kakang Sunan Ngampel kula bakenipun nggih kula Nalendra paring dawuh dhateng tika. Nggih. Sae lan botenipun bab menika mongso borong Kakang Sunan Ngampel mesti agen dawuh. Waalaikumsalam.
warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuhipun Kanjeng Sunan Kalijogo. Ya, entuk sawapan dongamu ora ana alangan sawiji apa, ya. Iki alati lho para wali-wali sing padha rawuh. Dalati Rama Sunan Bonang, sing iki Rama Sunan iki, dene sing kae Kakang Sunan Ngidul, kae Yayi Sunan Gunung Jati. Menika Kanjeng Sunan Bonang. Ya, sing nyang isor saka kae, kae panjenengan Yayi Sunan Derajat. Oh, mekaten. Bekti kula katur Kanjeng Sunan Bonang. Ya, tak tampa. Ya mung pangestu wae tanpa nono. Ya. Ndadosaken jejimat. Dadi iki to sing kok gandhak. Oh, iki Rama Sunan inggih menika Ki Mahmud. Mahmud. Kula. Iki ngene ya. Ya mung tekaku kabeh para wali nyang papan pangkonanmu iki, aku mung bakal nyatakake bab gone Said kongkonan gawe prau marang kowe. Yo, iki. Lah saiki kepiye anane prau sing kok yasa kuwi mau kira-kira wis kena digunakake apa durung? Eh? Pikantuk pangestunipun Kanjeng Sunan Bonang napa dening Kanjeng Sunan Kalijogo. Menika sampun samadya menawi kaginakaken sampun mboten badhe nguji wani malih. Ora-ora Ki Mahmud, kula Kanjeng. Praune sing di wong prau pirang-pirang ini jari ya. Lah menika ingkang kanthi cakrikipun langkung sae menika. Lho, kae to. Nggih. Nang nggone pinggir iki sik. Nggih. Astagfirullahalazim. Wah, pasik banget. Rama Sunan. Piye? Kawula pitados. Kawasisanipun Ki Mahmud pangento entanipun palwaka jabita nrenyuhaken sang. Sungginganipun menika mboten sisip kados dene yambaipun nate manunggal wontenipun tiang-tiang Islam. Tak ngaten to? Jabita. Ngene lho. Aku mulane nganti katen kami tengen-tengen kuwi mau. Iya to? Ing atase ya nuwun sewu. Ora kok ateges aku kuwi mau ngapesake utawa njampes kelawan Si Mahmud kuwi ora. Nggih. Ya mung atase wong desa, wong Jawa ning nyatane dawuh bisa palwaka sing kaya ngono apike. Saengga sedaya para wali katuju para. Lah iya to, ora aku dhewe kuwi mau rada keprana ya lagi iki. Insya aku nyurupi palwaka sing apike kaya ngene. Mahmud, kula Kanjeng Sunan. Apa bener iki cukup selapan dina olehmu yasa prau iki, he? Eh? Menika dereng wonten selapan dina malah sampun rampung, malah urung ana selapan wis dadi. Iki, lah kira-kira iki cukup apa ora dimoti para wali-wali sing akeh sakmene iki, he? Eh? Cekap kan cukup. Iki. Cukup ya, Wit. Oh, nggih. Wis cukup. Ki Mahmud kula Kanjeng saiki ngene, Pak. Kados pundi kang dikersakake Sunan Bonang kaping para wali. Wiwit dina iki kowe nderek para wali mara gage diterno pisan menyang telenging samudra. Perlu arep kanggo musyawarah sekabeh para panitia. Kula kinten yen pok sedaya para wali menika mboten saged dayung utawi mboten saged lampahaken wontenipun pal. Ayo ayo ayo. Lah sumangga. Lah karep. Monggo. Ayo ayo ayo. Kami minggah. Ayo monggo. Monggo monggo monggo. Nuwun sewu Rama Sunan Bonang. Apa to dhewe kuwi apa? Kula piyambak menika sanget
ketir-ketir dumateng sedaya para yayi wali saking Gunung Derajat miwah yayi Gunung Jati. Cobi to selaminipun yayi Gunung Jati miwah yayi Sunan Derajat menika mboten nate sami nitih wontenipun palwoko semunipun wedi. Iya yayi. Ayo Rama itu. Kawatone kabeh kuwi mau slamet. Lan mula aja nganti kendhat nggonmu padha nyuwun marang panguwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing kawugan ngreksa jagat saisine. Ngene ya, Yayi. Rene iki wis ana ing sak tengah-tengah ing samudra. Mula bab iki tak jumbulake kalawan pangandikane Rama Sunan Ngampet. Musawaroh agung bakal kawiwitan ngenani bab pambukaning urip panutuping kasampurnaning pati. Mongko bab musawaroh iki ngendikane Rama Sunan Ngampel. Ya ora ketang godhong sasuwek kayu saceklek paribasane. Aja nganti ana sing merui. Sebab iki klebu wewadi mungguing para wali. Namung sedaya para wali. Ha iya. Nuwun sewu. Apa menawi wonten tuna dunya kap atur kula nyuwun gun samudra pangaksan. Ayo ora apa-apa panemu kuwi mau apik wae ayen pancen mengko kena dinggo. Ayo dinggo ayen ora ya ditinggal. Apa menika mboten sisip. Saking pangandikanipun Rama Sunan Bonang. Cunduk menapa ingkang dipun ngendikaaken Eyang Sayyid Rahmat, bebasan kutu-kutu walang atoga. Iya, iya. Ingkang kumelet wonten ing jagating bebrayan, aja nganti padha ngrungokake para wali nggone padha nampa piwulang wiridan saha wejangan. Pambukaning urip panutupe kasampurnaning pati. Ini nun saya ora maksudna. Apa? Namun sedaya para wali bolu to. Aja napa kejawi menawi Eyang Sunan Ngampel. Ya ya. Ing salbiring saringatul Islam menika sampun pono. Sing kok karep iki kepiye to? Eh mongko iki enggal kawiwitan, lah kok malah piye to kowe iki? Inggih menika sinten? Waduh. Aku ora ana sing padha ngelingake kuwi mau kepiye. Kok nganti karimput kaya ngene iki. Walah kowe barang ki mau kepiye to? Lah rayune ora nganti kebaca. Hayen ngono rak bocor iki. Musawaroh menika bocor. Ha iya no. Amamot kira ora klebu para wali. Eh? Mongko kutu-kutu walang atoga. Godhong sacuwek kayu saceklek paribas. Kuwi aja nganti ana sing. Amamot kuwi mau wis beda karo wali-wali. Wah, iki mau kepiye? Nuwun sewu Rama Sunan Bonang. Ya piye, eh? Ana tetembungan sego wis dadi. Iya, iya, iya. Mangka jejering para Islam wonten ing tanah Jawi menika namung badhe manunggalaken sarengatul Islam manunggaling para wong-wong Islam. Rening tetelo wedal menika sampun kapirsan wonten salah setunggalipun titahing Gusti Allah wonten ing palwaka cacahipun songo prayoginipun menapa lajeng boten dipun dadosaken wali sami-sami manunggal jangkeping para wali songo. Nuwun sewu menika. Sesep. Mamot. Dawuh Kanjeng tata cedhak ya. Iki napa ngrasakaken sami kondur monggo menawi ngrasakaken sami kondur. Ora. Lah kados pundi? Aku tak takon ya. Iya, sing gedhe pangapuramu, eh? Iki mboten dados napa. Jane kowe kuwi duwe panutan apa ora?
panutan. Ditegesi agama, agama. Gadah Kanjeng. Lah agamamu kuwi? Iki. Apa? Ku agami kula nggih Islam. Islam. Iki ya. Yen ngono apa? Yen ngono kowe wis ngerti sekabeng syariat Islam. Nggih. Mboten kaitang menika saged dik nggih sami mangertos. Upamane ngene. Patokane wong rasuk agama Islam kuwi kowe mesti wis ngerteni. Sampun. Apa kira-kira? Ki menika syahadat tauhid lan syahadat rasul. Sing ngunine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Maknane kepiye? Maknanipun kula pitados mboten wonten pangeran kajawi amung Gusti Allah. Satu hune Kanjeng Nabi Muhammad menika dados utusaning Allah. Ya. Sakliyane kowe nggawe prau. Kuwi pegaweanmu nek nyang omah opo? Inggih upaminipun kula menika lajeng mboten ndamel prau, nggih namung olah tetanen utawi olah siti kula tanemi palawija sanes-sanes iki. Gampange wong tani. Nggih ngene ya, Mas. Yen pancen agama Islam ya wis iki ngiras pantes. Aku kuwi mau kalebu uga siswa ya jangkeping para wali sing dipilih sepuhi dening Rama Sunan Ngampel. No? Lah kowe ya kudu tuhu-tuhu. Gonmu ngrasuk agama Islam kuwi mau kanthi ngantepake imanmu marang ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Said. Hit. Wis kami teng iki. Aku ki jane wis ora pangling karo watamu kok. Kados pundi. Aku ki bolak-balik kok gambar terus. Ambo kowe ki kondo wae. Aku ki jane lahirku ki percaya ning batinku ki kok rada ora percaya. Iki jane Mahmud ki sapa? Asing ngerti ki sepisanan iki ra kok. Iki jajal kandhane sapa? Apa bener-bener dhewe iki wong kerja sapa? Wong ngaten. Iya no. Iki ta, yang Islam menika sejatosipun ora kenegara. Nek iya ya iya, nek ora ya ora. Lah iya. Nek wong sifat manungsa, tapur barasa karep dipun kendhaleni karep. Nek karep dipun godha limang prakara. Panggondo, pangrasa, pangucap, pandulu, pangrungu. Ewa dene mboten yat panggodaning panca ndriya tamtu badhe nindakaken angkara. Rama Sunan. Iya. Menawi to tetela Rama Sunan ing semu kepranan dateng imahmu cunduk atur kula ing sekawit kados nyuwun sewu lho menika. Lah apa ku? Jangkepipun wali sono. Nyuwun sewu. Aneng aku njaluk genah dhisik. Oh ngaten. Iya, Haji. Ki Mahmud menika sejatosipun tiyang nenek. Ingkang bebodra wonten ing Tanah Jawa. Dadi ora wong Jawa to? Betul. Lah terus wong nenek ki wong saka ngendi? Nun sewu iki. Manut dhateng aturipun Ki Mahmud. Piyambakipun menika putra saking Kaisar Baghdad. Alam perang Gujarat. Alam perang Gujarat. Winastan perang Zalik. Piyambakipun menika kasesep. Yang sepuhipun. Lairipun nang Jabang Bayi kapupu tiyang Mekah. Saengga ngantos ageng ingkang dipun pupuk kalawan Abdul Muntalib juru kunci Al-Ka'bah Baitullah. Piyambakipun lajeng dipun paringi sesampiran Syekh Mahmud. Piyambakipun mriku tuhu-tuhu sampun dados tiyang iman. Lah kowe iki ngono. Akhirnya kok ora kandha sadurunge. Iki. Apula bali kowe iki kok genah tan sang gambar wae karo wong tuwa. Wah, ya. Ya wis coba-coba ya. Mamut. Kene. Dawuh Pandhe. Iki wis dadi panyarujuk ing para wali. Ya. Rene wa para wali kuwi mbutuhake wali penutup. Mongko iki wis ana wali wolu. Ya sing lumpuk ana ing kene iki. Lah, tak wawas sing dadi panutuping para wali kuwi mau ora liya ya mongko. Ah.
Boten Kanjeng. Eh, boten Kanjeng. Saestu kula boten saguh. Lho gene kok ngono, aku iki wong Islam jare. Sinaosa kula menika dipun wastani tiyang Islam tetapi tiyang iman. Nanging dados wali menika jejibanipun langkung awrat sanget. Kula menika sampun ngrumaosi lan sampun ndodo yen ta kula menika tasih cubluk pangretosan kula. Lan wali menika kedah suci lahir batin. Kula mboten sagah kanjeng. Kok ora sagah iki piye ta kowe-kowe ae? Mengko musyawarah iki musyawarah iki ora ana sing ngerteni kejaba mongko wehit. Hehet, yehet. Dawuh. Walah iki kepiye iki si Mahmud iki kok ora gelem dadekke wali panutup iki, he? Menawi mboten purun ampun dipaksa. Kok ora dipaksa iki kepiye? Ayen kaya ngono kuwi mengko ora kadugaran dening Rama Sunan ngampel. Mengko heeh, kepareng matur. Ayo, piye? Menawi Kanjeng Eyang Sayyid Abdi. Kula pinten dipun badhe paring duka malah kaporo dimawah ing kosok langsung. Rama Sunan Bonang menika malah meksa dhateng ratose asanis. Mengko Rama Sunan menika sampun ngertos sawiring saringate agama Islam. Gitu. Kula menika jenenge wong enom kok paring ditutur karo wong tuwa mboten nuwun. Ayo wis ora apa-apa kuwi jenenge penemu kok. Ana tetembungan wonten ing Al-Qur'anul Karim surat Al-Baqarah ayat 216. Kula wangsul malih. Buku Al-Qur'anul Karim surat Al-Baqarah ayat 216. Ini nyebataken ngaten. La ikraha fiddin. Sajroning agama kuwi ora kena meksa dateng sanes. Dadi sapa wong-wong sing padha nganut marang agama, njur meksa marang agamane yen ateges kuwi dosa marang panguwasaning Allah Subhanahu wa taala. Ing mongko wonten ing surat sampun kacetat malih. Al-Baqarah kula lajengaken. Wonten ing ayat 203. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, Gusti, kula nyuwun pepadhang dunya lan akhirat. Pinebihna dosa lawan kraton. Menawi ta Rama Sunan menika lajeng saya ngrudha paripeksa dhateng Afanes, tetere Rama Sunan menika sampun dosa. Kula ngemutaken lho Rama Sunan. Ya. Bukan keminter kula nuwun sewu. Ya. Anek bab kuwi pancen bener. Ning ya saiki kudu dijumbuhake karo si syariat Islam. Mongko syariat Islam kuwi mau ana loro sing diarani ta'abudi lan ta'akuli. Iki tak upamake panjongko iki. Nek panjongko kuwi ora dijangkah mesti ora bakal kelakon. Mongko iki anane Mahmud lan para wali kuwi kabeh padha mbutuhake wali panutup. Wali wolu sanga panutup. Sing patut dadi panutuping wali ya mung si Mahmud iki. Lah saiki apa arep cabar, Apa arep cabar? Coba menika menawi pun Ki Mahmud purun, mboten purun. Yasin sampun nyebataken, wa sawaun ilaihim angartahum an lam tum dirhum layu minum. Ikang maksud itu ngapain Rama Sunan? Belum betul marah itu bisa belum. Iya. Diulang menik sang penjeninya. Nengi mau tak? Diwene ono pangerten, diwene ono nasehat. Nek ora kasdu ing jerone batinnya. Menika mboten saged kelampahan. Sampun to Rama Sunan kandhek semanten kewala. Sampun cekap wali wolo ing tanah Jawi kula pinten mboten. Badhe cengkah mboten badhe iki menika pincang saged tumapak tangkar tumangkare gelar aku Musa sastum. Ya wis saiki Mahmud menya ndi lho Mahmud Mahmud
kabeh kene. Nggih. Yai Ngudung, Derajat, Gunung Jati lan kabeh wis ora ana sing tarani, ya. Nggih. Ngene ya, Ed. Kados iki. Aku jane rada kepran. Ya wis ora kok rada ya, jan kepranan banget karo si Mahmud. Ing atase bocah iki. Sing pegaweane iki mung ngolah tetanen. Sepisan dheweke kuwi mau uga wasis ngenani nyang salwining rek apa wae. Apa maneh ya sapalwaka ya kaya ngono apike. Lah iki minangka kanggo tetenger kabeh para wali sing padha ana kene iki ben padha nekseni. Mahmud kuwi mau rene bocah saka desa sing tani, pegaweane mung ngolah lemah, senengane ngaduk lemah sak piturute. Mengko lemah kuwi mau kramane Siti. Ya ora, Siti. Lah kejaba saka kuwi dhewekne kuwi mau uga duwe kabiraen. Sing tegese duwe kawasisan. Mengko kabiraen kuwi mau dununge ana rupa kuning. Lah iya ta, Ed? Nggih. Abang, ireng, putih, kuning. Kanepson. Gitu. Ya, kesucian, kasantosan, kebraen. Nah iya. Nah, kebraen kuwi rak nyang kuning to, Bet. Lah, kuning kuwi cara kawine nek wong Jawa kuwi ngarani jenar. Oh nggih. Hah, iki aku bakal menehi tetenger. Ayo padha disekseni, Mahmud. Iki tak ganti jeneng Siti Jenar. Apa ngono iki? Ayo. Romo Sunan Bonang. Ya matok apa ora kira-kira? Nuwun sewu. Lah iya. Ini dipun paringi asma Syekh Siti Jenar menika Rak Ki Mahmud. Lah iya. Apa omonganipun mboten wonten. Menengaten panjenengan menika wonge ora gelem wis lunga malah dikai jeneng. Nuwun sewu. Menapa menika wis jeneng wis ora meksa? Nah nek kula ngarani ya meksa niku. Jebi nek penggali panjenengan dhewe sewu iki. Mereka maksa apa orang maksa? Ya diharani maksa, ya maksa orang, ya orang ya. Anak perkara sak ngono wae rumah saku ya orang maksa. Iki rang ini toh soko karepku kuwi mau aku mung menehi tenger kegawa soko labuh labete si Mahmud kuwi mau. Upama tanpa Mahmud awak-awak dhewe utawa wali-wali kabeh kuwi mau ora bisa padha nindakake pakaryan dawuh Rama Sunan. Ngampel ngono? Oh ngaten. Nuwun sewu. Iya. Sampun ngantos kula menika kalebetan dosaning para wali ingkang wonten teleng samudra. Nuwun sewu lho menika. Mawantu-wantu ingkang putra menika paring pemut saengga mboten kadahar dumateng Rama Sunan Bonang miwah sedaya para wali. Malah kepara kadang wali menika ngombyongi pangandikanipun Rama Sunan. Nah karepmu? Menawi to ngaten kula piyambak menika anu moga dipun gancangkan kemampuan wonten tepining gisik kula mboten tega dateng kadiyang war bali nggih wah monggo sampun ta murid kabeh ya mung siji iki dini piyambak kula bali saiki mesti ora ngedakke ayo wis ben lajeng kersanipun Kanjeng Sunan Kalijaga kados pundi oleh ning wedano malah sampun mboten wonten mriki. Ayo wis saiki ayo bae-bae wong ora sida. Bayi menawi kula dherekaken. Monggo. Ayo. Astaghfirullahalazim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ora ana daya kekuatan mung sanga ngersaning Allah Subhanahu wa taala kang asifat Rabbil alamina kang wasaning jagat sak isine. Kok ngono? Yen ngono aku wis bisa ndumuk. Panjenengane Kanjeng Sunan Makdum Ibrahim ya Kanjeng Sunan Bonang kuwi arep bebingung karo aku. Arep nyonto karo aku sepira to kekuatan. Mengko yen to aku saguh
dadi jangkeping wali ana ing tanah Jawa ya kuwi Wali Songo. Ya yen aku ora ndeder wirang ana ing kono, yen to pancen aku nyatane kurang pono ngenani bab agama lan anggonku dakwah, rak ya aku tansah diisin-isin lan aku dicetenges. Mongko aku rumangsani uripku mung kaya ngene tak slamur-slamur tansah digolek. Nanging assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Sunan Kalijogo, kowe ngrasani aku. Senes panjenengan, nanging panjenengan menika minangka imamipun nggih kalbu kula raosi. Aku iki wong tuwa. Gagi nek ana swasana sing sajae ora nyenengake, aku iki melu kenyonyok rasa. Bareng kowe iki lunga, aku yo ngerti nek kowe iki terus welah mbok tinggal nyanggone dhuwure palwoko. Terus iki nyemplung alon-alon silem ilang tak toleh ora ana. Aku yo meneng wae. Lah kuwi ora urusanku, iki urusanmu iki. Lah nggih tinimbang kula menika dipun peksa-peksa yen tiang ajrih wok dipun teraken, nanging nek tiang mboten purun lan mboten saged dipun peksa, kados pundi angin kula nglampahi kanjeng saiki ngene. Kowe tak jarwani aja kaget. Ya, inggih, jarane pancen iki ana kabar tak weneh kabar. Ngerso sampean dalem Kanjeng Sunan ya Eyang Sayyid Rahmat. Kuwi sayenane wali berbudi bawa laksana. Marang sesama samaning titah ora beda-beda. Ewadene wektu dina iki Rama Sunan Bonang meksa kelawan kowe supaya kowe gelem ora gelem kudu didadekake panutuping wali menyang tanah Jawa sing jangkepe Songo. Kak iya ta? Nggih. Mula wektu dina iki malah kepara kowe wis diwenehi jeneng jejuluk Syekh Sipi Jenar. Kula niki. Ya sing paring asma kuwi Rama Sunan Bonang. Mula saka kuwi kowe aja gegeden rumangsa. Boten, Kanjeng. Boten aja gegeden rumangsa. Wong aku njaluk kanthi banget. Nek pancen kuwi bener-bener pancen ora gelem, ya kudu netepi marang jejibaning gelaring batiniahmu tegese nganggo bener itu dhewe kuwi aja, ya. Kudu bener umum. Sebab bener umum kuwi dienggo nganggo sarengate aku. Nganggo hukum lan umum. Ngerti? Nggih. Rene wektu dina iki Rama Sunan Bonang wis utusan kabeh para wali goleki kelawan kowe. Nang di papan panggonanmu kudu disewanake nyanggone ngampel. Mula kowe aja nganti nyangking nglawan aku bali nyang kadilanmu sewang-sewangan. Ya mekaten. Nggih, menawi mekaten. Saya ndendra, saya adreng tapi dereng kesresaning kabeh para kadang wali. Ya, ya. Aku iki wong kapernawali enom, ya kari nonton swasana kaya ngapa kedadian pepuntane buri.